karaokean golek kuprit ae. Mbok menawa ana kuprit ya omah tak jae dolen. Ana ora arek iki. Assalamualaikum, Prit. Kuprit. Ana bojomu? Nonton, Mbak. Belum nanti lek ana. Sampai mlebet mawon. Nanti jeng bojoe jeng. Gak ono, Pak. Lho, nanti. Gak ono. Lho, metu ket mau tak jeng. Nggih, cek kula matur. Aku mau goleki Cak Kuprit. Gak nemu-nemu tetap parani rene iki mau. Oh. Gak ono. Nah, nanti Metu kok. aku bingung jeng lek gak ana Cak Kuprit iku kurang ya apa ngono lho. Gak apa-apa wis. Lek kene. Gak apa-apa lek kene. Ya lek ora enak sajane ya gak enak aku lek Cak Kuprit gak ana ngono. Gak apa-apa. Aku bak karaokean ket mang mumpung karo bojoku. Oh alah. Bojoku gak ono lek karaokean dhewe. Ya lek gak ana aku tak ndang mulai ae. Cok, tak minum kopi. Oh ya wis sakit tak antek-antek ngono. Tak minum kopi sih. Iya. Kopi ireng apa kopi putih? Wis saenake jeng wis sak Apa wetan jahe? saenake jeng wis sak Oh. sanune sampean jeng. Bujak sangaken iki, Pak. Gak peduk bojoku, Pak. Wongi metu. Ya nanti Belakang nang ini iku. Belakang nang ndi gak ngerti. Belakang nang ndi gak ngerti gak ngomong. Ya gak pamitan gak opo. Wong wedok ya ditinggal. Ya kene gak ngerti, Pak. Ya mulai awamu enceng lek ora keluyuran ae. Yo apa maneh wong anu wong lanang. Pakai minta gula ya. Ya jeng wis ora apa-apa jeng sak ono ae. Gula wis gak apa-apa. Sepenting mantap. Ya. Nah, kena acor-acoran teko anu gak peduk bojoku. Kenapa sih? Cok susu nang di dekene. Jeng ya. Oh, nggih. Sampeyan ngancani aku ae dekene sih. Ya. Karaokean aku ket mang karaokean dhewean kang wong. Lah kok jeng rasane jeng. Asin, Bang. Kok keliru ya? Salah suami asin tambah di kene wedang uyah. Waduh ya apa jeng. Tak delok. Iya, jeng. Asin jeng. Asin ya. Keliru aku. Ya wis ora apa-apa jeng wis jagung-jagung kene karo ngenteni bojone sampean jeng. Jam pira kira-kira jeng mulene? Oh ya iki. Oh, lah iki kula nih. Oh, sampean yo kliru ngono. Paling sampean koplah pisan kae anu ngekeki gula kliru ya iki jeng. Nadim. Kudu koplak, Bah. Saya apa? Kliru ya ora. Ya sepurane wong keliru. Iya, wong kliru ya. Sepurane ora apa-apa. Ya wis tak sepuro. Sampeyan begini karaoke lah. Tak apa jeng. Lah kamu apa jenenge? Aku gak ngamuk nek teko. Oh,
Ojo jeng niku gak oleh iku. Gak oleh ojo. Ojo wis. Gak oleh iku. Wis sing penting awake dhewe rene iku mau. Ya tak aku dulu rene goleki Cak Kuprit. Ono sampean ya gak apa-apa lek nek karo tak layani. Tapi sing enak lagune. Ya enak iki. Bicara enak. Sahdu ngono lho. Sahdu ae, sahdu nyoba iki. Aku tak mangku sampean gak apa-apa. Ojo, wis ngene lho. Wis ake ngandute ae wis dalem ayo karaokean wis. Nyoba. Enggak wis ojo nyobaan wae. Golek nang wong kok rame kok sekitaran kene iki lek Jam ini kamu kok. Wis tak tunggu barang gue. Dangdut aja nyoba. Mengari dangdutan dilanjut. Sahdu. Cepet ala. Ya sing kirane masuk. Berdaya ya ora apa-apa. Ya iku tak berdaya iku wae wis. Kok lemot? Wifi ini paling mati. Waduh, sampean enggak tahu bayar paling jeng wifi ini. Ya bayar. Sampeyan cek ah, lek gak percaya. Lah kok lemot-lemot ngene wifi ini iku. Oh enggak iku iso iku. Iso. Oke. Enggak bayar tok aku. Waduh. Maki bayar, maki ngutang sepenting bayar. Ya ora apa-apa. Kan niatnya kan bayar. Maki utang. Ya saking hiburan ngene iki wong karo bojo sampean aku gelem. Lah bojo sampean ya sungkan ta aku. Aku dek kene sumpek mulai mang isu. Tinggal ngelayap tok ya. Yo, mumpul dengan nang ndi gak ngomong gak opo. Kalau kejelasannya iki mau saking bojoku yo metu pamit nang pasar ora mulai-mulai terus aku rene iki mau. Ya wis daripada coba tes. Si dua si enak ya enak iki suarane iki cek jaluk iki lho aja ngerayu teman-teman aku iki meneng-meneng bekas MC ne apa ya BRS itu apa Pak? barang rosokan tak sangka lu buri raju Pak sangka lu buri raja sarah Pak biar itu Pak itu buri sarah seria buri raja sarah iya apa cari wong turu iku bokong gede nemen ngono aku yo karo jeng biyong sampai nang Jawa aku wong turunane wong Madura bojoku wong Madura asli Madura aku turunane kok berarti aku berarti ya ora sabar lek ambek aku gak kereng gak pengen kata kayak iki ambek aku aja ya tetep dikei ajeng saken jeng iya keren yo Cak Kuprit ono bore iki wong. Sabrit. Jangan, tapi kau apa? oh Mas Jangan. Tahlil ya. oh Mas Lapo iki wong loro iki? apa Mas Oh, ya wong loro. Awan-awan karaoke kan. Tak masuk. Cak gendut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Undangan aduh. oke Tahlil. di apa ini Iku di wong lho. belum sih rokok-rokokan begini Iya, aku mangan ndak di. Ceritanya ya, kita cuma ngomong ya. iya Mang terlalu undangan kan Cak Kuprit. iya Mbak Sagel karaoke terus Cak Kuprit. Iya, remuk yo awan-awan ada. awan-awan Lah ya iku ya apa iki? kok iso ngene kok dikanak-kanak bojone ae ya Iso. ikut kanak bojone cek tukaran Mbak Sanggil Ya apa iki kadakno? kadakno ae bapak wis cek tukaran lah kan Mbak Sanggil kok tuwek dijak karaokean cek bojo wong gelem Nah itu kan Kuprit pas ngandi yo, kok karo yo. wis padha ae wong-wong niku kanakno wis engko wis ya Iya wis. ya wis kok kanakno wis engko
anu tak tekoi. Oke, ada lali ya. Ya pernah ngetek lagi ya. Ya ya. Kan dia tak dulu oke wis. Waalaikumsalam. Surungan nggak dikancing. Oh, mak apa? Iki anu ndut. Anu mriki li bawangi ana apa? Anu Mbak Sangkil ana. Kano iki nggo tas metu ngono mangko ngandi. Apa tenandi? Ya golek Mbak Sangkil karepku. Wala karo ngenteni kene lho wong ana ngunjaki bawang iki oleh titik-titik. Wah, bawang sapa, Mak? Ngalah buru iki. Buru. Lah piro bayarane iki, Mak? Ngalah ya wis 10.000, 15.000. Ya wis. Ame sik suwe kurang ya, lek sik suwe tak godhogno wedang dhisik. Iya, kamu apa mbek ngene Mbak Sangkil, Mak? Iya ya tak kena kopi sik. Tak elangane iki, Mak ya. Lah iya wong lanang liyane kelayapan ora tau mulih. Wong wedok direwangi guru. Iki bawang. Ora tau direwangi. Apa itu Koncoe ora teko-teko. Lah kumpul ana si gendut iki jauh kopi. Ya tak gaweno kopi karo ngenteni Pak Sangkil. Mbuh tapi nanti bojoku iki mau. Antene ayah Sangkil iku wis Yayang Sangkil iku lek kanggo nang omahe ora tau betah. Jane lek ngladeni iki ya ora kurang-kurang. Tapi kok sing ngluyu ae. Ya suwe men kombore iki. Sik ya Ndut ya karo ngenteni umum ya Ndut ya. Ya karo emang ana apa iku anu marekno bawang iku are iki dijupuk iki ya. Sik karo ngenteni banyu umum. Engko karo ngenteni yayangku Sangkil iku lho. Metu ket mana, Mak? Ya wis rada ket mau. Seneng ayat Mak yo, Mbak Sangkil iku. Iya iku mbok yayangku iku kaya senenge masalah wis suwe. Nek diseneni ngono tambah guyu cerakaan ora tau gelem nganu jawab. Jenenge wong tuwek, Mak. Ya aku kita rewangi sabar dadi bojone wong iku ya ora tau. Aku iki sing aneh-aneh ngono. Masih elek ngono ya sayang sampean ya. Iya sayang wong iku nang aku. Lah yo kan tunggale to. Kan tunggale. Mak gelem tak critani, Mak. Ceritane apa, Nduk? Tapi ojo ngamuk sampean. Ora. Iki mangan ono arek neri undangan nang omah. Heeh. Ya nek wong etan iku lho. Iya. Jare ngeteri undangan nang omahe Kuprit. Terus Jare kok ono Mbak Sangkil karaokean bojone. karaokean harus apa? Bojone Kuprit. Oh, mari ngono gila enae tak labrak iki ngono bojoe Kuprit iki ngono. Ya aku dikandani arek ngeteri undangan mang lho. Ya mari ngono tak labrak. Tapi dadi waras tak kandani Mak sampean. Ora. Kok diamuk aku. Kok tak takonane mulai engko tak peperane mulai engko. Mana ngomongin lho. Heeh. Lah ya lakar bojone Kuprit iku lho. Wong kan bojone kok iso ana daya tambah dilebokno lho Mak. Yo. Ya jenenge Kok cek pendeleman ngono lho. ya jenenge wong iki kan siji-siji ana sing kan ana sing ya piye ya apa kurang Jare tambah dijak karaokean barang lho omane lho nyanyi. apa karena kurang perhatian Kuprit iku ya iso Sampai nyanyi barang karaokean loro jare. Ben engko tak luwah brake ae. Sik tak deloke banyune. Ini pas ndek banyune Iya. mati lho sik. Wah, lanjut tiba wis sumo banyune. Iki kopi nggo bek menawa si Sangkil mulai tak pecoke mulai akal-akal karaokean karo bojone wong.
siang jano suwe-suwe tambah arepe ani-ani. Padahal ngomah iki wis ora kurang-kurang lek ngladeni. Tapi yo ngono. Sik kluyuran ora tau mulih. Wis mbung ngrasakno wis tambah melok bujuk pisan nang dijian wae sak karep-karepe. Mulai ya ora mulai sak karepe tapi delok mulai tak telathu iki. Kilo Dut, ayo Dut. Kindut kopine Dut. Oh iya mak, belum kok gawe dewe-dewe mak. Iya aku malah isu malah gorong ngopi. Repoti sampean iki mak. Ora ngrepoti yo sene iki. Mosok sih Dut anu karo awean karo bojoe. Iya arek ngeteri undangan nang omongan lho cerita lah aku langsung mlayu rene iki kok. Tak ngono sampean kok. Ben kok mulai tak kuwetakane ngono. Ben Lah ya aku heran kok wani men bojone ku berarti ku lho mak. Mosok ono dayo karo bojone, mosok dayo dilepokno barang, jare nglawangi ditutup barang mak. mosok Iya, walah. yo arek ngeteri undangan nang cerita. Wong awan-awan, jare awan-awan Mbah Sambil karaoke yang di jero. Bojone gak ono. Ya Dut kopine diombe sih Dut ambekan Dut ayo Dut. Suwun lho mak dikene kopi mak. Iya. Walah. Repoti sampean aku. Ora, aku penggawa aku lek ndek omah wis. Ya wis ngene iki buruh apa iku bredel. Oh sampean sik gelem mak predel karo bojoku turu ae ndek omah. Ya ora apa-apa. Karo ana sing garapan ngene iki gelem jane tak kena bojoku cek mredel. Iya. Ya makane mredel ya. Ya. Ya apa dipikiri sampe jebolane jeber. Kan kula nek ngiling-ngiling tak mredel bawang ae lho. Iya. Jono hiburane. Iya. Wis yo kita anu yo. Ya, mari iki mak. Mari ya karek Untuk noko wis. Matur nuwun wis diwangi ya. Iya mak. Kamu selak nanti sih iki mau. Ya sakjane iki yo Ren iki mak ate ngomongi sampean tok mak. Walah, Yo tutupi Pak Sangkil dong ae tak kuprit lho karaoke ambek bojone. Wah. Kok iso menah kowe heran nawan-nawan iso ngejak karaoke bojone wong barang lho. Ya wis boleh Tak tak kene. tak rawunge mulai tak Iya. cincinge. Ya wis mak aku tak balik sih mak yo. Ya wis, matur suwun. Ya wis. Ya wis ngono aja ngomong. Iya, iya. Nang kuprit dong mak. Ya, ya wis. Pak Sangkil bareng aja ngomong. Lah, Iya. ngomong. Ya wis balik Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Nanti ae kil, kon kil ora mulai-mulai tak beli ket mau ora kena. Ket mau tak beli ora kena. Iki mau sing gendut. Mari teko kene jarene mari karaokean karo bojoe kuprit. Tambeni sampai yamine kok ora mulai-mulai. Yo nah iki. Yo iki sakit. Oh, nek mulai kira-kira tak tutuk karo iki lho Kil, Sangkil. Oh nek golek perkara ae iki lho. Lho enae.